gur dhewe apa ya? Oh, dhewe kendel. Dhewe kendel. Oh, saiki Oh, iki ora nggawa topeng kokan. Tak kira nek ya ganang ya, Bung. Iya. Yono, Yono. Ya oh ya. Os. Alon wae Mas. Jimmy, Jimmy. Oh. He oh. He ya. Os. Sik siji ya tetep melu iki. Iya, Mbak Hilka. Nek anak celeng apa? Genje. Anake ganong. Gadis. Yo. Yo, sik sisi semandel ganonge. Iya. Ah iki mergane ora liwat dalan Padang ya ngene iki rekasane. Yo, ana sing padang senengane iki dresel-dresel ngono. Ayo ngono. Wih, Ya, nah. to ya. Jan. Nah, ya. Ya kan nek dalane peteng ya ngono to ora ora dalan. Dasare ya ora melek kok ya. Iya. Oh iya. Ha oh. Oh iya. Oh. Yo. Oh iya.
jajal sini mengko iso mundur apa maju. Yo, iya. Lo ho ya. Ya oh. Ya, ya, ya. Oh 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 lo lo oh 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 oh. He oh. Ya ya. Oh oh. Oh Iya. ya. Off. Ya. Iya. Huh? Iya. Off. Lo oh oh Yo. ya. Oh ya. Off. Alonso. Eh Nova, Nova. eh. Oh ya. Oh he oh oh. He oh he oh he oh he oh he oh lo oh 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 oh. Oh ya oh ya oh ya oh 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 ah oh ah oh ah oh ah oh ya. Ya oh he oh ya. Ah oh he oh lo lo oh oh ya. Off. Sampun. Iya. Iya. Oh Iya. oh ya. Off. Oh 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 lo he ya. Ya oh ya ya. Ya oh he oh lo oh ya. Oh ya. Off. Eling boyok tuwa rek. Yo, sik cilik ganti yo sik cilik. Nak nong. Oh ya. Oh Iya. off. Oh ya. Oh. He oh ya. Oh he he ya. Ya oh he oh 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 ya. Ya off. Oh ya. Ya. Oh ya. Off. Oh ora dhuwur-dhuwur. Oh Iya. oh ya. Oh ya. Off. Oh ya ya. Oh he oh
atos. Wah, ayo ngati-hati no. Aduh. Alah lah kena kowe iki benjol iki gawan bayi kok ya. Apa? Oh iya, Pong. Enek bayi dikempeske. Pong. Enek kempes tenek gepeng no. Nah terus? Wow. Oh alah. Oh no, Pong, sak kerepmu, Pong. Oh iya, oke, siap. Oh. Ah. Ah. Ya. Oh ya. Oh. Ya. Tepuk tangan untuk bujang ganangnya. Alon. Yuk. Iya. Ya. Iya. Sik. Nasi ke. Enek ganang lilipan. Ora. Kenapa iki mau kenapa? Ganangnya wong papa jajal saiki Ayo. ganangnya maju kabeh. Neng tengah kabeh jajal. Ayo gentenan to, ora njur kabeh kruyuk-kruyuk tenan gropyokan. Ah sitok-sitok no. Ayo gentenan. Iki ganangnya papat, kancane jajal teluken sik kabeh. Ah kancane celuknen. Sitok-sitok. Ah sewer kuwi, Pong. Nah, wayahe, Pong, wayahe, Pong. Ayo, berarti njaluke apa, Pong? Sing biru apa sing abang, Pong? Oke, ngono to, Kong. Nah, 10.000 pertama. aku nih, Pong. Nah, 20.000. Ijo. Lumayan, Pong. Wes 30 iki wisan. Oh. Ora ngono kuwi, Kok iso delok muni nek palsu? palsu. Gorene. Delok. Oleh ra. Jajal delokne palsu. Jijik kok ta. Sik ora. Tak Oh. delokane sik. Palsu tenan ta ora jajal? Jikok ta, cepet ta. Wah iya palsu. Ah, leboke ngono kuwi sing ora wani jikok ta. Mutiar kowe. Pokoke iki palsu, golek sing asli wae kono Ora jajal. golek sing asli kowe. Palsu iki tak deloki mau palsu lho, Jal. Pandiani yo. Lho, gambare wis jan ijo warnane kudune biru nek asli. Iki Oh. palsu wis to. Palsu kuwi. Leboke ta. Piye, Jal? Wah. Kuwi mburimu, Pong. Burimu, Pong. Akal asike kowe, Pong. Oh. Wah. Hasil siji merem kok ya. Heeh. Kandiani yo. Heeh. Kapok. Yo. Apa? Kewer sekewer aduh duh dikewer-kewer asik. Kewer sekewer aduh duh dikewer-kewer enak. Dangdut. Oh, lah wong sing cilik wae iso goyang mosok sing gedhe ora iso. Ayo jajal kocel saiki kocel. Kocel. Maju Cil. Ora meng dekem kowe, Cil. Cil. Ayo. Iki wayahe nyambut gawe ora reuni. Buat gawe meng dekem iki njuk piye kuwi? Ayo Cil. Ayo. Yo. Moh aku nek ngono kuwi ora positif kowe. Heeh. Biar kowe saiki tak Iki mau sing peko kowe. sing cilik wis goyang. Wayahe kocel iki goyang tetepan. Ha iya no ora.
Iya. Kucil, kucil, kucil. Saka. Iya, ayo Cil. Kucil, kucil, kucil. Ya, hu, ya. Ya, hu, ya. Hu. Hu, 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 lo, lo. Hu, ya. Ya, hu, ya. Os. O. Ya. Yo. Pemanasan. Anjang-anjang sih. Dongo, dongo. Oh. Yo. Gocel. Lo, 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 lo. Hea, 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 hea. Oh. Ya. Loh, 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 loh. Tepuk tangan untuk bujang ganangnya. Yo, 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 yo. Ngopo Cil? Kok pet-petan iki sajake? Oh lah ya saya tua ki yang ngono kuwi kok ya. Heeh, sajake ngono kuwi saya tua boyoken barang pet-petan barang. Biasane nek saya tua ki tenagane ya wis saya sudah. Ora positif sih cetha iki ya to. Ning biasane nek saya tua ki bertambahnya ke atas to Mas. Oh iya. Biasane. Heeh. Sing tak delok gandong telu ki padha wae, saya suwe padha saya dhuwur. Ning sik siji kok aku heran. Piye? Hambian ra semono kok saiki mengkeret. Ayo. Lah mbiyen ki rada lemu sithik gek mbiyen tatonan saiki so resik. Sajake iki ya anu kuwi, ra positif ya kuwi. Lah yo sik telu wae padha-padha tumbuhnya ke atas, saya gede. Iya. Lah kok gandong sing siji iki nek mbiyen ki ora semene kok saiki iso mengkeret ya piye? Hah? Oh digawe bonsai. Kowe dadi bonsai Ora wae kok- depan. Kok beda piye to? Bedane piye, Biyen Bang? ki rayong ngene lho, mbiyen ra semene iki. Oh, alah. Kok mbiyen ana tatone saiki resik. Tatomu ne di, Bang? Oh, alah saiki gentenan kancane yo. Iya. Ya. Ya, ya. Os. Ya. Ya, lo, lo. Ya. Lo, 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 lo. Yo. Alon, alon, alon. Alon ae. Os. Alon, alon, alon. Yo. Bareng, terus. Terus, Bablasnya Bang. terus, Bang. Bang. Ceploknya Bikinnya juga ya, kan, terus. Bang. Oh, Iya. iya. Wandian yo. Oh alah le bejamu. Ora, kancamu takonono nggo salin kok jajal kok Bos. nek tak cemplungke ngono kuwi ra nggo salin bahaya lho iki. Mengko nganggo kresek. Kok nganggo kresek? Kan iso dibolong. Oh. Kresek sing gede dibolong. Heeh. Dipakai. Iso Arep- dadi tekan kemben bareng. Arep dipaketke apa piye? Dipaketke. Bener. Ora, ndak mabur. Pokoknya terima nasib ya Mas ya. Oke. Arep digulung-gulung tekan ngendi-endi pokoknya sing penting menghibur warga masyarakat wonten ing dusun Eh, Karangmojo.
Oh karang mojo. Oke, Karang Bang. Mojo kok, Wil. Piye? Wis teles njobo jero urung, Mas? Sik jero teles ora kuwi. Lah ra tenan. Lah aku ki apa-apa. Aku arep muni ngono kuwi kita eman-eman suarane lho. Lah kok kono malah dibelakake. Blandang dhewe to. Ora tak kon nganggo plastik mah lho. Kresekanmu lho. Ah. Iki lho ana kresek kok kayak iki. Heeh. Ah. Apa? Ah, terus? Apa nganggo bagor ae ngopo, Bang? Ayo lirik iki bagor lagi. Oh. Oh, lah, Jan. Bagor. Maklum iki wong milenium. Oh, alah, Jan. Oh, alah, Jan. Ah, iki. Ayo, Bang, ndak selawengi lek mubal, Bang. Heeh. Gendang, gendang, gendang. Los. Acing, acing, acing. Ayo, ayo. Ora Bali wis tekan kene ora Bali. Baline ado lho, Pong. Bali ki ado. Bambang Wah, Lipuro, iki Bambang kok Lipuro Bali Lipuro lho, kepiye, sing Jan? apik. Oh, ngono. Oke, lanjut, lanjut. Yo. Oh. Ya. Ya. Anake Keri, anake Keri. Ya. Ya.
pojokan wis jeblok temuli, Mbak. Gayeng tenan, Mas. Hampir. Hampir Hampir saja. saja. Nek nggih. ketoke ya tetep oman sidik, Mas. No, wis hampir saja tercebur. Tersebur ya, Mas. Nek ya wis nganu, Mas. Teles Iya. sithik. Nah, ya wis ya. Ya wis nanggung ngono kan. Iya. Yuk.
kok mana niki aku? Situ. Mas sampean tak ora dadi to, Mas? Piye? Oh, biasanya Ora kan jadi tidak loh. yo. Ora iki. Biasanya sampean sok dadi samar aku, Ora Mas. iki ora. Ora. Biasanya ngerti-ngerti gulung-gulung. Ya kok gulung-gulungi pun gak jalan sangu tok. Oh, no. Sih. Menika mau wonten Request. request. Nggih. Lagune napa Mbak Ilka? Puspita Nyolo. Puspita Nolo. Puspita Nolo. Ya, Nggih. wonten ugi kesayangan apa meneh? Kesayangane sapa Mbak Tata? Sing duwe. Eh. Sing duwe sapa? Lah yo aja takon Ada aku deh. kok yo. Ada deh. Inti. Sumangga ingkang pun dirumiyin setunggal bakal setunggal pun pinangkani. Baik. Wonten ya ayu utama
budaya. Oke, Mbak Tata sebentar ada Iya, pengumuman Mas. ya. Ah, Barangkali yang merasa kehilangan kunci motor. Ya. Motor Vario, nek bisa nanti menyebutkan plat nomornya ya. Nah, monggo yang merasa kehilangan kunci motor Honda. Honda Vario. Monggo ingkang kicalan Honda mereknya Honda. Inje. Iya. Bandolnya apa Mbak? Ali-ali telu. Ali-ali telu nggih. Nggih. Nanti yang merasa kehilangan Bisa diambil di panitia Iya. dengan menyebutkan plat plat nomor Oke, kendaraan. nek enggak apal ya STNK nanti. Boleh. Sak BPKB ini ya oleh ya Mbak. Tata yang ya? nek kuwi ya gadekno. Oh, Di beda. sekolah kene. Ya. Inje, semoga ingkang rumaos kicalan kunci sepeda motor Vario ya malih saged menghubungi panitia. Nggih. Oh, inje, tasih tunggal Bapak malih semoga pun wangi rumiyin, Mas. Iya, 3, 2, 1, Tresno Budaya.
Boyoke isih. Iya.
sekali lagi. Bali Waras. Iyo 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 iyo. Ayo cok. Gondor gondor gondor. Oh ya. Io, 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 io. Ya. Iya Ya saya. tadi saya